rambun langsung atak kos gawe patok. Piye? Tampungane kono langsung kae gawe. Kerocokan ora tampungane ngono. Ya apik nang jabone. Abange anu. Pribon, aku duwe ireng. Cekatan iki. Anu ireng jenges. Tak cucu-cucu ireng. Iki sing adian. Adine. Wis pirang ta sih yo. Yo dise. Mas taun. April lo mulai ngebok. Akan muntah kok. Oke iya. Yo yo turu kan banget. Tahun mulai produksi dan bodoh dan bodoh